Ati rong yang putih. Mari tur pertama aku tur. Ku tak jepit no bokong istri kowe. Wis, wis monggo. Kayo apa duit kowe tur? Sinyane tur. Kira-kira itu. Jula-juli suarane lutru. Lha kok iso ngene? Sing lutru. Wis, Mas. Wis suro. Boyo. Wis ora niat main. Apa kok ae? Duh, le. Tak telu 41 ya tak. Ya aku 41 jam to pas le. Kertune telu, Mas. Iya. 30 sih. Pantek besok. Kenapa, Di? 30 oh alah ira tul 30 apa-apa ira tul masa lo kok mati masa lo nuncak ini sanggong lo besok wong loro besok wong motong dino orang ini wong motong li orang lalu orang lalu mati disini penebaran mbak koyok mati. Wis, kene wong motong lho. Potong ya ora payu, Mbak. Amit, Mbak. Le. Kaya-kaya gunung-gunung lamongan le model iki. Ora, Dul. Ini balik modal ku. Amit ya, Lur. Asik, Mbak. Ora ngarah. Mbak, Mbak, Mbak. Hah? Bagi lho. Ya bagi. Jarin mbek aku. Dua awake dhewe dibagi. 5. Bagi loro tu. 5. Jangan ngait, Dul. Gini le. 5. Api umuman, Mbak. 5. Kayak aku kabeh kali ini, Mbak. 4. Bagi loro. Le, wae terus wae le, Dul. Gah. Bagi aku. Iya. Asireng. Yuk. Iya. Iya. Menepa. Mbak. Murni piro ini? Iki piro ini? 10. 30 iku, Mbak. Wis. Aku lagi ngitung aku. Masalah. Wis kok e ngomong. Aku mati bola. 29, Dul. Wis, Dul. Wis, piro le? Dul le. Piro? Le jok. Lah iki wis muncul lho. Ayo selawi. Iki wis selawi muncul ini. Amit ya le. Aduh. Lek jopres jopre metu lho, Dul. Kowe kadang tul, Dul. Wis ketemu, Dul. Ora, Mbak. 26 orang jopo his iya selawe apa 30 amit dul ya padha dul aku enggak kare mau na ya di makane selawe tak siap ya. Dul piro tek mbak 11 10 20 27 ya dul makane selawe tak jeruk dul urip dul ngono ku dul urip dul amit dul telung iku mbak sampean dhewe asirong kok ora watuk. Yo wes, yo wes, hangus. Karena jeblok mau. Hangus. Orang ni hangus leh, batuk leh. Ramai. Enggak iki mau orang ji mau iki. Iya dek ni sore iki mau. Langsung ngeji, langsung ngeji sore iki mau. Nah, dek ni sore. Langsung nanggil ni lo maksudnya. Ya. Jeblok no mbak. Jeblok mbak. Jeblok mbak. Jeblok ke dua itu. Ya, denda saya pun ya. Ya orang kata denda lo. Loro, pas dah kali. Tak apa. Nomor. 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 Janjimu ngei gelang ngei kalung nganti saiki ra ono salahmu pacaran ono sing joker dul ono le ora le terkenyet seni janji menang le wis le wis le 10 26 le Jengking le. Uwes le. Ayo le cok kesuwen le. Itu liko le. Tuh nama apa ya Rano le le le. Aku sama Soro le. Soro. Selawe ku tuh. Ini kau bilang Soro orang kerja Soro jadi piye. Selawe wes tuh.
Sanggup mbak? Iya tak bayar nyolah lah. 10 nih mbak? Iya nya. Ting salah pun tak diopo. Bukan mbak? Enak mau aku. Sanggup mbak? Trot. Jalanan terus. Kira leh? 1, 2, 3, 4, 5, 14, 5. Ayo ngayu. 10. Pasangan nanya. 14. Telung ewu, joker. Telung ewu. Eh, 26 ya bayaran lu. Sama aku selawe. Kok jemput selawe, mbak? Lah, kira dijemput dole sama lu, nak. Kan jemput naik motor aku. Oh, main 30-an jemput selawe. Oh, ya aku mau lu 30. Oh, lu, leh. Ayo, ya, iki. Itu warna, leh. Iki, kurang siji, wongnya. Kati mari. Yo sampe yen aku PCN nombak. Wes main. Ndak. Tolong. Oh lempeng iki sikil gung yo. Kawang ngene. Wes. Aku PCN aku. Aku wis bayar ngrapino. Katon ndak le. Nah. Bayar pokoke 2000, 3000 aku ra siji. Sing rumangsa. Aku sampe ikut mau. Wes tak dilekine. Lah pulang lah. Pakai lempeng-lempeng banget. Iya, aku lempeng. Oh, tak lempeng untuk kok. Iya, tahu kok kaget mau. Wah, wah. Saya turun bayar. Wes. Yang pertama mau. Oh, pos iki. Ya kan tuh, ya. Tiba. Gue mau. Korana waktu mulai. Pandok kartu. Ujur loro, Di. Iya, Pak. Joker mayu. Cuk, jangan. Wes 30. Wes dere 30, iki men 30-an iki. 4, 6. Wes. Murane noli. 7. Asik iki. Wes, Mak. Wes 7. Tolak tomat. Lagi lemur nih. Ora. Yakin 7 iku. Aku tak murni iki to, Lek. Ya kan ada sampean. Aku sing bayar. Bangko. Dibongko ya. Wis menang aku bayar, Pak. Piro? 10. 10. Ya. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 15 1 2 3 Ana. Cuma terlalu mbak, terlalu 10 nih mbak. Iya bang. Cip, nurut, terlalu. Sampai 10. Nah, mbak. Iya, le. Bimulas. Iki dulu mbak. Uwes, di. Masa uwes? Oh, alah, gak jumpa. Tak sikati untung aku. Kawat ngunuk malahan. Gue liat nanti. Lepang elu, lepang kafe. Nah, mau terlalu. Engkau mbak, ibu. Sama ibu. Jokernya apa nama? Ya iya dan marah bisa kocok ini dulu kopi mbak, pengen tambah sedang krimu mana kopi ku? Ini hanya, masih panas kok malah ini nomornya ulo ibu nomornya ke mbak? Tak tahu jangan tuh 26 tuh iya 26 mbak nomornya piye? Ayo tak tahu ini piye? Kok boleh tapi kita kena dobro nih dobro ini itu lah kok iya leh 10 siapa yang gelem ayo 24 mbak siapa yang gelam ayo? Mati, 10 4 likur ayo telekin itu mati, 10 mbak iya telekin itu bodoh kenek bodoh iya kenek loh bayarnya tetap siji bu kenek double 10, mati iki loh nah ayo di jongkok ayo di kira yang menak mutul kok halus menisunya pak? Pantai, pantai, jangkrik.
gune iku, Mbak. Sampeyan gak cukup ngisor, Mbak. 15. Enggak 15 barang. Cukup ngerangan metune. Mungkin mau tak omongi, kau saya ditabung. 10. Sok tur bojomu. 10. 10. 4. 5. 2. Loro. Kocok mutut. Mawar mangkat rene ora digadang sik. Loro. Kaya empahe lho. Tungkek sik ana baru mangkate, Mbak. Wis. Lorone, Mbak. Apa? Ya kene, Mbak ya. Awakmu sing urung dul. Penting. Urung enak ketok. Cahyane pertama. Le. Apa? Apa dule? Duwe iku nek. Dule kabeh dule. 30 menit. Eh, coba bayar dhisik, Mbak. Ceblok, ceblok. Blok. Assalamualaikum. Pira le? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 5 lah ya. 1, 2, 3, 4, 5. Ancur garangan. Tak nambah kabeh mah. Ya tak no kabeh aja mek. Ngetok no mek. Ya saya prit-prit. Prit-prit kaya wong ayo nonton tampil mas cukup kabe cukup kabe sisan kalah kalau kono menang menang kono kaya ngene lho telung ewu wong telu wong papat mbae ra tok greges ketok itu iya greges gundulmu kopi mbak ketelas lambenmu. Malek kala rotok greges tuh. Kayak yang kudanan pitung dino pitung bunyi. Tetap santai di menang kalah nih kok buat duiti. Wis, wis apa? Ini urung. Wah, kok pas menipu pak pak? Duh mbak, dungo sampean pak. Dungo, karek suci. Orang kalian dungo. Wis tuh, selawet tak tim. Orangnya selawet. Bayar disek. Kenapa iyo? Lebih lurus cuk terus ada orang yang lebih baik ngonet terus selalu ketimbang mati apa? Apanya aku terus ini dulu selalu di dulu nih dulu rap dulu ngelo sisi dulu telu empat lima orang ewu buker orang ewu orang ewu janji mau mangan bebek mangan pitik malah ditutup sepatu amin mbak saya kuat mbak apa nih? Bayar ya sakit ini bu ngomongin ngomong ini ah nyapa mbak? Bis tawain kok sok keren melayu terus telung puluh paling lagi deh waduh modar ya modar deh jadi kok paling modar nih lebih luru wajar lo likur lah cung waduh deh jangan orang telung puluh luru waduh mbak bayar di sini waduh telung puluh luru wajar nah main ke telung puluh wajar ah telung puluh mbak nanti telung puluh iki mbak ya kalah kalah barak aduh amet ya mbak doker rong ewu kok enak men ya gue enak mbak enak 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 balik men ya orang tarung tak berimun
murni dikeloni bojone ora sang golek kene itu. Tak golek imurni titik. Alah, ilah gak perlu nanggung terus ini gitu. Nanggung nanggung. Iya. Tuh nggak nangan. Piro ini gitu. Telung puluh bang. Sore-sore ngombe. Ayah, alhamdulillah itu soker. Piro kartu nih kok itu? Nanti om itu. Limo le. Limo le. Wes? Nanti mau untuk soker le. Osek roti. Wes, mah telung puluh paling. Oh, mau nanti mau untuk soker telung puluh pi karmu. 11 ucur. Nungguin 26. 10 ucur. 11 tak ucur. Mikur apa sih? Terus deh, pikir deh. Oh iya, mati. Pikir deh. Kau itu buka tur. Iki tutup main pas. Alhamdulillah. Siapa main tur? Kau nak tur? Iya, mati. Siapa tu? Boleh mati sih. 15. Iki 6 likur dong, Bayo. Iya, mati. 15. Aku nyekel mati. Utul lho. Ayo, ore. Ayo, utul. Mola. Wis ora melu aku. Jatuh. Waduh, kok bisa kare. Ya metu, utul. Astul. Ayo. Wancuk jaran. Masuk. Dadi 15, dadi 15. Pasti menang ngisor waktu. Jan. Wis, Mas, selawe. Wis. Iya. Aduh. Ah, tenang, ngene iso tenangane. Jaran. Terus ora amet jadi. Aduh, sih. Terus ora amet. Iki lho. Kira mbok muncul siji mbak muncul siji iya iki muncul ya iya orang ngerti aja sih ya kayak aku eh asik sih sopo sih ngentuk gue asik ini kira tle rompo lu rompo lu le telung ewo mondor bagus ah pilek lor pilek tun iya garai pilek igon janit tun ulu telung 15 20 20 kok ngamuk apa-apa deh dendam boleh ora dendam memang kurang cepat balik mau balik kok ngamuk kok nambah itu coklat kok masuk ke rena oh iya remu kapeta di pucung awan pengibu kocohi lerat kocok yang jalur jatah pirang dino orang ngocok orang ngepuluk bujomu pirang dino orang tahu aku orang tahu ngepuluk bujomu orang orang ada sebelah kaya orang tahu orang tahu ngecok aku orang nafsu kalau perawan kalau ronde orang nafsu wah kalau jawa nafsu aku kalau duit murai muka yang ngono ngomong orang nafsu mati kok kita orang drop kenapa? Murni le, murni yang le, tak tahu le. Murni le. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum langsung. Jawab. Assalamualaikum. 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 Songo, 10 ni, berapa? 10, 5, ada 5, 10 mak, 10, 10, 4, 5, ada leren ni? Kok leren? Kok leren pak? Orang ibu? Nanti mau ada leren. Oh, betul, wes, apa? Orang mumpung kalah tu, mumpung kalah, aku lagi kalah. Nyerah jerumisan ni kan?
Kae nang tasmu kan opo, Pak? Iku duit. Hah? Nang tas iki kan sampean. Ora. Iku peso, golek duit. Iya, Dul. Ngamuk kan. Golek promo, Dul. Penting urip, Dul, remong no wis. Golek modal e. Kae lek wis ngene. Aduh, Dul, apa sok ngedul? Apa sawak metu, Mbah? Kene lek watuk dibayar. Ya. Di. Pan, Dul. Apa lek? Mocok ngaran tekan cuk ya, Lek. Sing gila kuwatir aku tuh kartu telu. Wes, Lek. Ah, ah. Walikur. Mbah, Lek, Mbah. Iya. Aja ngisor, Mbah. Lek iso asu, Mbah. Mantuk garam menang dulu. Wes tomong apa sing ngono aduh. Waduh menang iso tenan ngene sirik. Wes di bayar Mbak, pas 30 itu. Hah? Pas 30. Amit ya di. Mane kok 30-an dadi 30 loro. 26 bayaran lho. Tuh, 26 bayaran. Si tak jumuk kuwi aku. Aku jumuk kuwi to apa sih? Jumuk itu. 3000 wong siji. Wong loro. Berarti duitmu dipangan boyo, Dul. Nek boyo grangkonan. Ya ruwet awakmu, Dul. Aduh, aduh, tu nyumbang meneh. Alah. Ngalamat, Dul. Selawe iki le. 26 cole. Oh. 22. Telung puluh bayaran. Bayaran? Telung puluh bayaran. Tapi telung puluh. Tapi gak double, Mbak. Ya ora apa-apa. Soale sing double kene iki. Karepmu. Iya, Le. Rundingan ae awakmu. Penting rundingan ora apa-apa, Le. Nggih. 2000 to, Le. Aduh, ra ini-ini jalo duwe 2000 jancuk kecul. Adul, durung bisa dul kok mlebu dul. Nek dul kira itu kepala ekor lo 26 itu. Oh iya pas. Oh iya sampe cuk ini sih 20 gitu. Weh ngetek-ngetek bondo ini caranya ya kira-kira 15 mbak kurang 10 mbak awang kira iki tapi dobel ya itu kan gak sanggong cuma gak dobel sih ini mbak mabot menduk 10 iya terus 15 mah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10